Di sini. Loh, Mas Iqbal, meneng di mas? Amene kandang pitik, Dik. Kebetulan CV Mas Iqbal siang. Lah, neng kandang kok lewat kene, Mas? Iya, Dik. Kebetulan Mas Iqbal ameh. Kayak bingkisan yang Dik Sindi. Apa ini, Mas? Mengko dibuka wae, Dik. Amet. Gak apa-apa, cuma dia, aku gak apa-apa. Iya wes Dik, Mas Iqbal main naik kandang sih yo. Iya Mas, makasih ya. Bunga apa ya? Dendut? Dendut? Di? Maksudnya kita ajak dulu dendut. Nanti? Karena lo di lapangan, ada artis idola kita. Ica Febriana. Eh? Ica Nen? Iya. Ayo gasok. Pikir asalan sih, kok ngenenan yang pilih maksudnya? Oh iya. Tunggu sebentar ya. Sebagai penampil yang berikut ini, kita berikan waktu untuk Ica Febri. Singgawi kalian suwe nira karuan. Hah. Loh. Bapak Sutek gak dodol lagi. Padahal lo nondang lu. Jadi mereka mau untung akeh. Gegeti wong ae. Masa mikir aku kagetan no. Weh, ayo gas. Tompel iguana. Kowe iki ameh ndelok dangdut ta pameh bal-balan? Kau semu iki. Lha biasane nek ndelok dangdut wong-wong do nganggo kaos ngene iki biasa ae. Masalahe kowe nganggo kaos tim sing kalahan. Oh, iya e. Kowe kudu masak sing apik soalnya iki syuting kok mlebu YouTube. Kene iso didelok wong sak Indonesia kan kene kok nyawer. Kudu sing netis ah. Masuk yuk. Ganti baju aku. Ya iyalah mosok wajahmu saya diganti. Tunggu sebentar. Yo. Susui-sui. Gak. Ono ae Sutek nganggo kaos bal. Tim sing kalahan. Sini. Wede. Nah, ngene yo. Ye, ganteng ah. Cepet. Pengen blok Ica Febriana. Wes. Lelet. Biasaan. Thank you.
Lapo mandek. Lho kok nyawer apa ora? Ya nyawer lah. Wong iki kudu syuting dilebokno YouTube didelok wong sak dunia. Mangkane kuwi aku arep ngijolno duit. Duitku kan 100.000. Amah tak ijolno 5.000 nan. Nyawere ben suwe. Masuk. Mas, meneh kene. Nuwun sewu, Mbak. Bapak Tejone teng dalem. Bapak lagi ning kebun, Mas. Oh. Tolong parake, Mbak. Soale wingi ku janji. Dino iki arep bayar. Daripada kene engko menempuh jalur hukum, mah repot, Mbak. Iya, Mas. Masih sekedap. Iya, Mbak. Ya sepurane wen, wong biasane motorku ya ora tau magak e. Iku ya iya, endi ya jajan magak. Pak. Wonten tamu, Pak. Tamu sapa sih? Koperasi, nagih utang. Bapak utang koperasi mana? Nah, coba awak edit saksi ki rapat itu. Penanti so kurang bisa. Devi malu kejurinan luar jawa lahir. Vina meh lahiran. Susi enak masalah keluarga. Kena orang rekrut benar nyanyar kacau. Jadi tanggungku orang selesai nyanyi sih mas. Suaranya juga rapi. Gua ngayu buka. Ngayu, mas. Gua ya dijak beda. Kita tak jaya ya mas lo. Kurane mas, nembe ono duit sak mono. Minggu ngarep ya mas, insya Allah tak lunasi. Leres lho pak, minggu ngarep, ibune lunas. Yo, tak usah toh mas, kudune. Mas, nambah kandang pita saya ya mas ya? Oke, siap. Mataram genotek. Gena. Magak ngene gena. Lha lek kok tumben ora rapi-rapi arep dinendi? Ana ndok dangdut. Ayo. Pekok iki dangdut wis bar. Hah? Aku iki lebar ke lapangan karo Yopi. Loh, kok menyawur mandang gitu wis bar. Lah meneh ndi iki? Ya mulai lah mosok meneh ndi? Aku nunut ya. Nunut. Heeh. Wis ayo kene iki. Eh. Lah aku piye iki? Ya piye kelo bengkel ngono. Oh, kada larap. Ngono jare teman senasib sepenanggungan sependapatan. Ngene malah ditinggal. Kowe iki lho, Dal, tak telepon kok ora mbok angkat angkat. Sepurane, Mbak, HP-ne wau tak tinggal teng gudang pakan. Dah. Pak, delok kandang pitikmu. Iya, Mas. Lah wonten apa wau, Mbak? Kae lho, Bu Lurah, pesen ndok 20 kilo. Monggo tolong diterke ya. Oh nggih, Mbak. Tak siapke telur ini nggih. Eh, Bang, sik.
iki gajimu minggu iki ya. Kalau iki tolong diene ke ibumu, ya. Walah. Matur suwun sangat lho, Mbak. Nyuwun tak siapke telur nggih. Kok tumben iki Mbak Ica kali Mas MC Iwan Badai si bibit tadi. Mas Iwan Badai. Wonten pun apa niki nggih? Ngaten lho, Pak. Nggih. Kula mriki niku badhe sudah selesai. Nyuwun sewu Pak Tejo, sindine wonten? Sindine kok ketone lagi metu, Mbak. Lah pripun? Dados ngeten, Pak. Kula kalau Mas Iwan ajine sik kerja sama kali Dok Sindi. Kerja sama. Kerja sama napa, Mbak? Sindi niku kan suarane sae. Nggih pinter nyanyi. Zaman sekolah niku kan sering menang lomba nyanyi to, Pak. Nggih. Nah, nek kerso ajeng kula sik gabung dados penyanyi kados kula. Sopo ngerti dadi dalan rezeki ning Sindi, Pak. Dados penyanyi, Mbak. Dados Mbak Ica niki. Sekedap nggih. Mbak, Mas, kula padosi riyen sindine. Dintok sih nggih. Nggih. Dek Sindi. Ameh ning ndi, Dek? Nek bali, Mas. Nek mau bar saka ngene tak de. Meng ngantar telur neng di mas? Neng dalamnya bulu urah dik. Oh. Coba ya dah. Oh. Iki baju manggung-manggung sindi mas. So pengerti, sok di ini gelin yang ini kan bisa tinggi. Coba dulu. Duh. Ini kan baju nyanyi cumbuk gue pertama kah ya? Iya mas. Kok ngerti uang film ya? Dik Sindi, sok malam minggu udah jalan-jalan yang simpang lima yuk. Ayo mas. Kebetulan aku ya gak ada acara. Yowis, nek ngono. So, sabtu sore tak jemput yang mahmu ya. Singgawi sebenarnya masih balwe suwe di pengen ngajak jalan-jalan di sini. Iya mas, aku harus ngerti kok. Cuma mas Iqbal ini mesti tau rekening kape. Lah kok ngerti dik? Iya mas. Saka gelagatnya harus kotak kok. Segala sesuatu itu kudu diungkapin, aja dipendem. Nek dipendem sih rasanya gak kepenak. Mending diungkap deh, dan pelang. Walah, ini tau dulu. Konten apa, Pak? Kae ono Mbak Ica karo Mas Adi Dangdut mau ngomah. Gulai kue. Lah, konten apa, Pak? Biar bisa jadi penyanyi kebutuhan tanpa ini kesempatanmu loh coba ngerti coba sukses Mbak Ica kaya coba ngerti ini bisa jadi jalan rezekimu yowis ayo balik di Malaysia jagong muka berkah nanti yo salawase rabakal pupra iya dek menangin bakatmu lho zaman sekolah dien kan yo gue sering menang ngebangin itu sopo ngerti, itu jadi jalan rezekimu kan itu bantu ekonomi keluarga juga. Nah, bener sih.
Bapak ora maksa kok, Nduk. Yen awakmu bisa lakoni, yen ora ya ora apa-apa. Sopo ngerti melalui seni sampai awakmu iso mengembangke bakatmu, iso mbantu ekonomi keluargamu. Nggih, Pak. Mbak Ica. Mas Enci. Iwan badhe sedikit bagi. Kula kurang gabung. Nah, sip. Nah, iki ana kostum gawe mangi Sabtu siang ya. Makasih nih, Mbak. Tapi besok Sabtu kita gak tanggung ya, Dek. Soalnya Sabtu siang aku ada job di tempat yang lain. Ngawakmu kok jadi masa khawatir nengkong-nengku yuk ngomongkan aku juga nanti semua terkenal yuk Jini Inka Kebarina Indra Kesempatan yuk. Iyalah, lho wis siap. Yo wis rapi. Kacamatanan. Motor wis ora mogokan. Terus duit 100.000 wis tak ijolno 2.000-an nggo nyawer. Eh, mangkat. Iya sih, Tek. Bener, lek rambutmu jambul. Nganggo motor kaca. Ketoke yo motor gak mogokan. Tapi yo nggo katok atik. Yalah, dalah. Waduh. Ini tidak mengurangi rasa hormat loh ya ini. Mohon maaf, saya tak katuan. Ucang kecil aneh dilepas yang menunggu. Mas MC, tolong bimbing Cindy ya mas. Siapa? Moga-moga Cindy sudah di penyanyi kodiang pak. Singgawi Bapak pangling, Duk. Yen kowe anteng ora ngiwo. Dek, yuk, berangkat. Pamit Bapak, Cek. Mari. Hati-hati, bogo lancar. Monggo, Pak. Monggo. Duh, ana apa, Bal? Pak. Badhe kepanggil Cindy, Pak. Cindy mau lagi lunga manggung karo Mas MC Dangdut. Manggung pripun, Pak? Diajak Mas MC Dangdut nyanyi ning Blora. Paling mengko bengi ya wis tekan ngomah. Dungana ya, Bal. Muga-muga Cindy iso sukses. Jadi penyanyi kondang.